Kepadanya diaturkan terima kasih. Kita lanjutkan acara yang selanjutnya, yaitu pembacaan tahlil juga doa untuk ahli kubur yang akan dipimpin oleh panjenenganipun Bapak Kiai Anwar Lumajang panjenenganipun Bapak panjenenganipun. Cak cilik gratis, bu yang bayar. Ayo, mangga ibu, mangga ibu. Sewa limo, sewa limo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ila hadrati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahumma
Gimana sambil nampak sukiran sekolah berharap.
Kita lanjutkan acara yang keempat, yaitu sambutan dari Sakit Pendalam yang akan diaturkan panginapun Bapak Ali Asyari. Ya, sempol air. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana muhammadin khatimin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Ngonoan dilegot yo alam karomin dumateng ngonoan dilegot yo. Aku suci diri kematian. Panjenengan pun Kusbahul Zamzami. Bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai. Kita betul sakit kalau sebab sudah tugas pun. Kita sangat tahu tadi ini. Kematian. Tauhidul Hajah. Bapak Sabiwi adalah istri keluarga dengan sangat kalau hormati Jumateng Konco-konco Grup Hadroh Al-Badar dengan kalau hormati hadirin wal hadirat rahimahumullah. Semoga kita sarang-sarang layarakan lau syukur kita bersatu Allah Subhanahu wa ta'ala. Nanti ucapan alhamdulillahirabbil alamin summa alhamdulillahirabbil alamin atas dirahmat nikmat taufik bi hidayahipun pada kesempatan menika kita sedaya saged makempal wonten majelis
ingkang insyaallah kebak barokah hukumah firoipun Allah subhanahu wa ta'ala menikah. Mugi-mugi pakemaran kita wonten dalu menikah rasan betul barokah manfaat maslahah fitini wa dunya wal akhirah. Lan mugi-mugi sedaya rahmat saha nikmat ingkang kalimahaken dumateng kita sedaya menika. Kata temu dawa mah nadi la ila yaumil qiyamah. Shalallahu wa salamuhu mugi katur dumateng dengan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nadi pangajap mugi-mugi kita sedaya sami katur sabatipun husipun benjang ing dina kiamah. Matur sembah nuwun kedal ingkang perlu makili mugi-mugi kedal ingkang akan dumateng kawula menika saged kula gunakaken sanesipun lan mugi-mugi dipun saring ridhaipun Allah subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal alamin. Hadirin menurut firman Allah atas nami Sahibul Hajah Bapak Sabi Dalah keluarga ngaturakan marhaban alan wa salam bihuduripun ngaturakan syukur rawuh syukur pinarak ya dan matur sawun sangat mit Bu Kaji jumatkan lingkungan musholah taubah mit Bu Kaji juga jumatkan Bapak Dalah Ibu ingkang sampun maringi bantuanipun saya menika tenaga pemikiran ugi harta bendanipun sehingga Bapak Sabihi dalu menika saged ngawontenaken peringatan menyongsong kawontenanipun Isra dan Mi'raj ibun dengan Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hati keadaan ikan meriah ikan penuh kebahagiaan dan Bapak Sabi ini kita sakit dari sekolah pulang jatuh penuh penampang dengan sasani namun sakit mengaturakan jajah kemasanah jajah jajah mau kalau kasih ikan salat jingi pun ayah jingi Bapak Sabi ini kecewa sangat dan betul satu hormat dengan panjenengan sedaya. Selasa anggapun dalam konco-konco dipun kerahaken dipun toto sedemikian rupa anangin di makatan tinggal sakit keaturakan ilo mbok pilih mutan kekilafan kekirangan ipun saya masalah haliah maupun makoliah saking Bapak Sabi'i performa-performa ibu-ibun bahasa kelipun munakulipun samudera pangku dengan sangat kata-kata itu dengan sangat jingi pun semuanya sempatan dengan saya untuk kita gina akan kali saya ini pun sesarengan mungkin kita sholawatan ingkang dipun iringi hadroh saking grup Rabana Abadar mungkin mungkin untuk pengawasan ingkang kadewakan kata-kataipun Bukhari Rizal Jami milo semoga sarang-sarang acara menika kita jatuhkan majelis ilmu kita jatuhkan pertempalan hingga menggunakan asmanipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga linjin kita sasabun di bersuam oleh Allah subhanahu wa ta'ala sakit pikantuk sahabatku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lantipun gambelakan lebut wadah suara daripun Allah subhanahu wa ta'ala dan mungkin monggo acara menika kita damel acara ingkang penuh hikmat menawa mangke asik selawatan
asik midan utaken dawuhipun panjenenganipun Gus Bahru sampun supir bawa-bawaanipun HP dompet sampun ngatos jawah utawi ketilaran. Kita damel suasana ingkang kondusif mulai awal hingga sak akhiripun acara di Kalimantan. Sepindah malih saya atas nama Sohibul Hajah ngaturaken agungipun panuwun ingkang tata upami dumateng panjenengan sedaya. Monggo sareng-sareng kita bersolawat ingkang badhe dipun iringi kalian grup solawat Al-Badar. Assalamualaikum, nyuwun ngapunten. Bilahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Roti ibunya kepadanya diaturkan terima kasih. Hadirin hadirat yang berbahagia, acara selanjutnya yaitu penampilan grup selawat Al-Badar, juga pengaosan yang akan disampaikan panjenenganipun Gus Bahru Zamzami dan sekaligus barokah doa. Marilah kita sambut kehadiran dari Hadroh Al-Badar juga panjenenganipun Gus Bahru Zamzami. Terima kasih. Air minum. Kopi jahe masih butuh kopi. Kopi. Es teh dulu. Jaluk sawah. Sawah rendeng. Yo orang jaluk dulu. Jangan. Susus buat kargo sosok.
Cuk, gak opaan. Garing ini. Ya, gawe ngelak, gawe ngelak. Beri. Ya, sempol, air. Air cek sedua dua di cek dua di cik sedro dua cik mondi hi sedro dua cik mondi sedro putra si cik hi lo cik mondi sedro cik sedro lo sedro cik mondi hi cik mondi lo Pak kering. This cheek long. صلوا على النبي محمد صلوا على النبي محمد صلاة الله سلام الله على طهر رسول الله صلاة الله سلام الله على يزيد حبيبي الله توسلنا بسم الله بقول سلام سلام رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله ليسي رمان صار Oh,
Oh,
Allahu Nabi Muhammad. Sekeri congkot koyo, sekeri congkot koyo, sekeri di congkot koyo, sekeri di congkot koyo. Allah Nabi Muhammad Sekeri cokot koyo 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 Hey,
Allahumma salli wa sallim wa barik wa li wa la ala ashabi. Ya fawza man salla bi rawdati ahlabin استبشروا وبكى خشوعا في حمياه المغفرة يا فوزه يا فوزه إن عاد يحمل بين جنبيه الكرام وشرى لنا منا المنى زاد عنا وعفى لنا Oh,
Allahumma salli wa sallim ala ruhi sayyidina Muhammadin alayhi salatu wa salam. Allahumma salli wa sallim ala jasad sayyidina Muhammadin alayhi salatu wa salam. Allahumma salli wa sallim ala qabri sayyidina Muhammadin alayhi salatu wa salam. Allahumma salli wa sallim ala
عليه الصلاة والسلام وعمره Selamat
Oh,
Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi ilahi Allah.
Oh, yeah, see the deep.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pindah malih kula salam ingkang jawab ibuan terkompak semangat tak dungakne panen sampai api regane larang. Keluargane sejahtera sehat walafiat. Anak-anak Toto Uribe Penak Kabeh Solihin Solihat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diridho illahi ta'ala wa bi syafa'ati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa diridho walidina masyayikhina muallimina akhusus-khususun Masyaikhina Mbah Yai Ghazali Manan, Mbah Ghazali Ahmad, Mbah Yasin Rompol, Mbah Yai Abdul Karim Nurboyo, Mbah Imam Bakri, Mbah Zainuddin Mojosari, Mbah Yai Mustajab Gedong, Mbah Yai Isang Jampas, Mbah Yai Jazuli Ploso, Mbah Yai Khalil Bangkalan, Mbah Yai Nawawi Al-Bantani, Fadil Khusus Man Fatahatin Hadal Koryah Deso Kedung Kedung Sari Ugi Kang Rawuh Wonten Majelis Menika Saking Bundi Kemawon Mugi-mugi Uripe Barokah Mugi-mugi uripe toto, mugi-mugi uripe didoakan saking bilahi, mugi-mugi rejekine kathah, mugi-mugi duwite kathah, mugi-mugi anake yo kathah. Satu enggak apa-apa. Mugi-mugi bojone yo. Dados putra-putra ingkang sholih tur sholihah. Ikhwata ilhajat wa mitaf ilbalayat wa likasul kurbat barokatihim syaulillahi lahumul fatiha. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah. Alhamdulillah Alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima ulik wal khatim lima sabak, nasiril haqi bil haq wal hadi ila shiratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-adhim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin amma ba'd. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, dumateng poro kiai, poro bunyai, poro alim ulama, sesepuh, ugi bini sepuh, wabil khusus panjenenganipun Mbah Yai Nur Arifin, panjenenganipun Mbah Yai Anwar, panjenenganipun Pak Kaji Hisan, ugi Pak Kaji Darto, ugi wabil khusus edisi spesial kula manggung niki ditutne bapak kula Mbah Yai Haji Somudin, sebelah kiri kula niki abah kula nggih sing damel kula nggih niki. Dadi sing ngupluk-ngupluk ibu kula dadi iki ya iki. Niki mboten ngentai mboten, tapi memang abah kalih kula niku akrab. Jadi bentuk ketakdiman kula kalih abah niku nggih guyonan nggih gojlokan ning mugi-mugi kerawan panjenenganipun Mbah Yai Som dan terusaken keberkahan Kedung Sari. Allahumma Allahumma amin. Engkang kula hormati malih pejabat pemerintah desa yang hadir. Hadir napa mboten niki Pak Lurah niki? Ngeten. Mboten tak carik Pak Bayan, Pak RT, Pak RW, Joko Boyo, Joko Tirto, Joko Rondo, ugi Babinsa, Babin Kamtibmas, dan tidak lupa kepengurusan Nahdlatul Ulama berbagai tingkatanipun. Inggi menika saking Jajuriyah Watan Fidiyah Mustasyaripun ingkang kula mboten saged nyebataken tokohipun setunggal-setunggalipun tanpa ngirangi raos tajim kawula lembaga dan banom yang ikut campur dalam acara kesuksesan malam hari ini, wabil khusus konco-konco saking Ansor Banter yang setia dan ikhlas mengawal setiap ulama dalam berbagai acaranya. Tepuk tangan buat konco-konco Banter. Tentu tidak lupa konco-konco saking Musola At-Taubah kepengurusanipun. Leres nggih ya nggih. At-Taubah. Mugi-mugi sing derek-derek ngerame akan Musola At-Taubah dadi wong sing ditampa tobaté kabeh. Benjing lebet surga resik dosane. Ranggawa dosa belas. Lah saiki yo sing rada telaten ngene ya dhewe Pak ya. Nah, Mas yo senajan sing ngaji iki yo dosane yo akeh. Lah wong kadang ngene iki ndelok jamaah mbok kira apa ngaji ora. Ndelok milih sing ayu sing ndi. Ya tak pilih to Pak. Ning alhamdulillah gak enek sing ayu ta. Ya tuwek-tuwek kabeh kok. Enek sing kudung kuning tak kira ono mbakne yo mbah-mbah kae lho kan. Alhamdulillah. Kalian ingkang kula hormati malih kanca-kanca pemuda dan wabil khusus munsyid-munsyid ingkang nderekaken selawatan Ustaz Hidayatul Rahman sebelah kanan kula kenane malih Ustaz Fatikul Jalil Ustaz Khairuddin ingkang paling kanan beserta majelis selawat Al-Badar yang selalu kemana-mana ngiringi kula mugi-mugi istiqomah khidmah Allahumma amin. Keberkahan beliau-beliau ini menjadikan Rasulullah menaungi kula panjenengan datang Kedung Sari sak menika. Allahumma amin. Tepuk tangan buat konco-konco majelis Al-Badar. Alhamdulillah. Pokok lek majelis Al-Badar niku sing teko nggih kuwatah ngenten iki. Dadi panitia ya kudu rodok siap. Konsumsine oleh konsumsi ora gimana? Angsa. Wangsa kowe lewi malah ada wis iki pas ya sambaran. Masuk aku ya ngono. Alhamdulillah. Lemean apa mboten? Aja sampai little body silite gatel kelebon wedi. Nah. Lah berkat kanca-kanca panitia, jadi panitia iki nyuwune maulid. Ning jaluke iki wis mlebu maulid akhire nggih pun full.
batang mulut gepon full akhirnya si Gus lah terus acarane digeser tanggal pinten Pulau Semauri Desember rada kotom dan Desember bulan nopo Jumadil awal lah teng mana acara nopo nggih duka tapi kita pengen nengak menjelengan kali itu sholawat di monggo akhirnya acara ini yuk kita mana menyambut proja dia tapi hasilnya kan ukurannya Pak Lidia kentekan acara atau ya sini ini merebu lecet yora merebu mulut yora ini bukan masalah megah lo oke bukan masalah lumpuk nih wong semenikian akur kabeh gelem ngaji kabeh sholawat kabeh kita gak mau kedung sari renek tepuk tangan buat berdua terus ya ini alhamdulillah kok ya ra hujan ya kapan kan hujan ngawur ini hujan ini ngawur mbak yai pali ini bu pali ini udah pali bang ya udah kayak pali yang biar kali itu kan pali terus kudu mendung dia ini gampang katoknya ini tuh diutali munggah aku yang ini ngomong koyo yo diamalne nang ra udan. Nek kabare Pak Ali ki ra katokan kabare alhamdulillah. Loh, bukti bahwa acara ini lancar dan barokah siji. Meskipun tidak disengaja Pak Ali, nyuwun sewu acarane tetap terlaksana. Apakah kudu PHBI lah niki lho kadang-kadang wong gak pati paham, Pak. Apakah mlebu bulan PHBI jane mboten kudu umpama mulut dibablasi rodok bakdo mulut yo gak masalah. Ngene apa mboten? Muharram rata di bablas nih gak muharram ya gak masalah sing penting niku acara nih dan yang paling penting gak rame-rame tok siji setelah acara menjadikan gak buyut rukun masyarakat ya Allahumma nomor loro enek asare barokai bersolawatan niki lho enek asare barokai rezekine yang mundak lancar anak-anak iya mundak pinter-pinter soli-soli kakabeh koyok niki wau kulo mudun ke mobil cah cilik-cilik dong ruyuk kabeh ngejak saliman weh ya dicucupi tanganku tak kek nih ra masalah bosok tak cek kopan umbeli kelek tidak masalah anak generasi yang dari Kedung Sari ini adalah prospek anak-anak yang cikal bakal menjadi kebangsaan kebanggaan poro bangsa dan poro kiai Allahumma amin. Saking semangatnya keliru omong sampai anakku dan ini luar biasa alhamdulillah gak masalah engkau mau melebet acara Desember pun juga gak masalah coro diniati tak sakuran ya rapopo tak sakuran apa Gus tak sakuran si urip kabeh lebih bar corona ya toh awalnya dia kan umur jodoh tuh Pak Haji Sali awalnya dia ini alumni corona alumni angel lho Pak urip neng corona ini mergo lagi kena ambekan sidik komunitas rondo mempesona ya gak bahaya ta abah kula kali ibu kula kali rayi kula niku ngamal dateng iki piye to ki pangajisan iki kok wanita yo jelas ramane nek aku kok laporne ibu lho nah jadi abah kula niku nate kenging corona selama berapa hari bang niko pak 3 hari 20 hari jadi abah kula kenging corona saat itu jantungnya membengkak besar dan tidak sadarkan diri sampai 4 hari enggak makan enggak minum jadi wis cara wong wis ra sadar ngelindur pas kula jaga ngelindure ngene rubah rumoro ning ngarep rumah sakit enek wong kelambiren aku ya mikir weh iki Israil teko iki koyo-koyoan akhirnya tak lek kentuku sitok koyo tak papak ilang sing biar tak usah lho karo to. Lah alhamdulillah kula motivasi abah kula bah jenengan ampun tilar riyin. Niki mengke jenengan lek tilar terus motivasi kula ngaji nopo? Kula sukses buat apa? Saya berdakwah buat apa? Kula niki ngaji motivasi namung setunggal birrul walidain yang nengne bapak ibu kula. Bapak ibu kula niku tukang ngaji. Kula ya kudu dadi tukang ngaji dalam arti apa? Anfa'uhum linnas manfaat kagem menungso lintu. Dan alhamdulillah beliau niki tasih sehat. Dongane mugi-mugi abah kula sehat terus. Dongane panitia terutama Pak Ali umure ya dawa. Jadi sak desa mati Pak Ali urip dhewe. Jenggotnya mudah dawa eh. Alhamdulillah loh adilnya ini alumni corona loh pak
awake dhewe ki alumni corona, tur yo alumni kiamat. Kiamat kan tahu to, dikabarne 2012. Berarti ki adus alumni kiamat. Dadi tasakuran apa Gus? Tasakuran kula panjenengan dikai kesehatan, alhamdulillah. Gak trimo sehat kok, tapi wal afiat. Napa Gus afiat? Kesehatane digawe budal pengajian. Kesehatannya dikai budal sholawatan, wabil khusus kesehatannya dikai budal jamaah. Kulo yakin mungkinnya ahli jamaah kabeh. Gini apa betul? Abang sholawatan gak patek wajib atau kau seminikian dan neo pulang nangen dan neo ujui apa bang bang? Gini katakan tadi gini pak yai jamaah subuh. Ambil lambimu. Insyaallah, wes mungkin datang akan kesayangan gini pun seminisnya mungkin ngajinya dilanjut sholawatan dulu siap. Terus ngeten aturane nek selawatan mengke pas waya joget nggih kaciri-ciri terutama pas umpama joget lek iso aja ngadeg karena kejadian terakhir ngadeg HP disaki ning mburi Pak Kaji niku ceblok dicipuk tiang. Jadi lindungi harta berharga panjenengan terutama HP nggih. Ibu-ibu sing kuwi nang gawe Mas wah ditokne kabeh sampai koyo bakul mas kalau si bakul mas kalau mas santok gitu yura tahu gue mau mas rumah aku jenengan itu lek gue barang berharga hati-hati jambret tuh kayak nangis jenengan si jiniku nomor loro pas wayai muni barang siap terus lek takon angkat tangan pak libi wes gilemong lanang lu semua buat mergo jaim ya buat gengsi nyapo aku angkat tangan barang dek asli gak jaim kelek ya bini kecut bilang aku ya oke lah yo arang lupa ya segini ngono aja gitu dan kita semangatnya kita kompake siap lek sing apal muni bareng ben ruhe kanjeng Nabi rawuh Allahumma amin monggo sholli ala Nabi Muhammad Oh,
ya yeah.
Mingkeng buat napa-napa, kalau tak ngaji dulu kalau selawatan midernya gak apa-apa. Ngapunten nggih Pak nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu yang kang kula hormati. Acara kados dalu punika penting. Lek megah kula PHBI PHBI niku namung damel napa nggih, tema kemawon. Tapi intine niku acara dalem nika nggih menika ngaji. Ngaji lek jero basane wong Jawa niku ngatur jiwa. Kok saged nonton Gus? Lah niki. Enten dawuhe Kanjeng Nabi. Alaikum bi mujalasatil ulama wa istima'il hukam. Kama yuhil ardul maitah bima'il matar.
lek saged panjenengan sami para bapak para ibu dirutinaken pengajian. Dan alhamdulillah memang kula panjenengan sampun rutin. Entah itu pengajian yang rutin dengan NU, entah itu pengajian rutin muslimat, nopo ansor, nopo suriah, nopo rutinan lailatul ijtima', monggo dirutinaken pengajian. Mergi dawuh Kanjeng Nabi, alaikum bimujalasatil ulama wa istima'il hukama. Jenengan rutin pengajian, hadir teng majelis enten kiai ning enten minimal Gus, enten Gose, lek Gus niku kan rapate kiai to, Pak. Lek pun kiai niku badhe betik niku mboten saged mergo pun kiai. Lek Gus arep betik-betik siji wis saged. Lah minimal ustad utawa Gus jenengan atine urip. Kaya dene Gusti Allah nguripaken lemah sing mati sing garing gawe banyu udan. Uripe damel napa Gus? Uripe damel ma'il mator, banyu udan. Mulane pas wayahe garing, Pak. Mu lemah mboten saged ditanduri. Cara gawe udan dilep dhisik, syukur-syukur udan. Mulane nek udan petani-petani ya enek sing seneng barang. Nek cara gawe udan ya dilep dhisik ben ampe lemah iki rada gembung, ben rada empuk, kok lak ditanduri. Lah kok ati niku ternyata nggih sami. Ati niku ternyata nggih sami kalian lemah. Lek atos, Pak. Ati niku lek atos, lek akas. Dijekne kaya apa ilmu nggih mboten lebet ternyata. Dijekne ngoten niku ora ndang rungokne tenang, ngene mboten malah komentar. Iki kudune ra ngene iki. Kudune acara iki ra ngene. Wong e teko. Dadi didadekne panitia ya ora gelem. Boso acara dadi garek maido. Kaya wong ngene ning gedung sari ya enak. Kudunge apa? Kopi. Enek tenan lho Pak ngene, Pak. Lek enek wong ngaji ngentahi. Kiai yo enom. Ceramah enom. Jelas ramai jeneng komentar aku gak julono kene rapopo. Malah peneran nggih Pak Kaji. Jajalke nek sing ngrungokne ora rondo-rondo iki. Lha wong iki teko kabeh gara-gara apa? Kan kiyaine ganteng. Alah ngono iki keplok-keplok. Mbok kira doro iki aku. Ya tak ganteng-gantengne dhewe lah. Muni aja mbok guyu, Bos. Alhamdulillah. Tapi aku seneng ya nek muncul-muncul mubalek muda itu seneng ya. Oke, tanggal kira Pak Haji? 10. Tanggal 10 Desember mengke kula kalih Gus Ikam dateng Kandat. Lek teng Grogol mriki mungkin tanggal 24. Teng Grogol Cerme. Teko ora ngomong to. Ngaji ya, ngaji bareng ya. Ora kula ngejekne ora, ngaji bareng. Dadi sing ngaji iki ya ngejekne awake dhewe lho, Pak. Cara khotbah nu usikum wa nafsi bi taqwallah. Dadi ngomongi wong iki tapi dhewe dhewe sing asline sing diomongi niku. Dadi monggo silakan. Arep ngaji karo Gus sing nom monggo, kambek mbah yai sing sepuh nggih monggo, arep ngaji kambek ustad-ustad mbuh ngaji Quran monggo, metodenya sendiri-sendiri. Metodenya sendiri-sendiri para bapak para ibu. Enek sing ngaji tok, ya pengajian umum enten. Enten sing ngaji kali selawatan enten iki. Jadi kok dijak solawatan dhisik berapa menit semangat boso wis semangat dijekne katus niki wau lho jenengan solawatan seneng napa mboten seneng ya Pak ya Bapak-bapak seneng ora Pak ayam ya lek wong wedok ki senenge ketok raine bunga lek wong lanang gak seneng raine panggah dilempit nyuwaprut ngene kaya ya cetane ngono kaya tapi lah masalah mandak kurma tok ke pengajian ngenten iki ati ayem kadang-kadang kula ngrasakne duit nyekel awak ya waras bojo ya waras anak ya waras ning ati iki rumangsane gak nyaman awak rasane gak penak marine piye Pak marine sore mang tak gawe ziarah makame Mbah Kyai Ghazali. Jadi kula teng makame Mbah Kyai Ghazali Fatihah ping 100 mulih padang. Loh, ternyata sing lemes, sing dadekne lemes niku mboten kurang mangan, kurang ngombe, tapi kurang ziarah. Lho monggo silahkan, sing seneng ziarah monggo ziarah. Sing seneng ngaji monggo ngaji. Cara bahasa apa darane? Pun ngecas buka jisan.
Wah, dia masuk aku yang ngono. Dia masuk nah. Oh, eh ya. Lah Pak Haji sono koyo jek kenek ngono aneh. Wah, piyo piye ta iki? Oh, nyerok-nyerok apane? Tekan dindi malian. Lho monggo silakan metode net piyambak-piyambak enten sing kados kula, kados Gusikam. Ya. Mulane cara ngaji kula do trintas trintisan ya rada dimaklumi iki kok ngene ya apa ngemblong. Untuk dimaklumi mergo pancen asline sing dijekne iki cah nom-nom. Sing jenenge kiai kan manut to, Bu. Manut sing dijekne cah nom-nom ya ngajine ala cah nom-nom ngene iki. Wes sing tuwa-tuwa kok melungi purmasa nom opo piye? Kayake ya ngono. Lah kok nek ngajine kalih tiyang sepuh, mengke kalih abah kula ngaji kitab, dicak torekoan. Dadi metodene dhewe-dhewe manut sing penting para kiai, para gus iki akur. Meskipun berbeda-beda, yang penting itu menyambung keakuran. Jadi mantun pengajian masyarakat yang muda akur buyut pun ojo muda gumregah. Ojo terus malah memprovokasi. Kadang-kadang wong berngaji niku malah rumangsa panas, Pak. Rumangsa paling bener iki pengajian tabarokah. Kok jenengan muda ngaji kok muda rumangsa paling bener delok liyane salah kula gak barokah. Nyapa? Ngaji kuwi tidak meninggalkan hablum minallah hablum minannas waqtasimu bihablillahi jami'ah wala tafarraqu. Arep ngaji monggo, arep salat monggo, penting iki lho hablullah. Hubungan kalih Gusti Allah sae. Mulane kula paringi selawat, kula paringi dzikir ben sampean nyambung kalih Gusti Allah. Wala tafarraqu hablum minannas dijaga aja sampai tukaran. Lho Gus, lah kaya musuh kowe. Musuh politik. Politik napa? Pol itik-itik. Lho. Iki gak padha pilihane karo aku, Gus. Dheke iki pilihane keh, aku pilihane iki. Berarti kudu tak musuhi sing kongkon musuhan sapa? Halo. Sing gara-gara politik utawa gara-gara pilihan lurah terus gak naruh kambek tanggane wong eta kok. Kedune apa? Kok ireng? Tak antem iki lho. Iki lho cocok dire caci-cili ranggawa kethu wong e jere. Loh, Pak. Beda pilihan itu biasa. Ojo sampai gara-gara itu karang. Politik itu masalah menang dan kalah, Pak. Apapun caranya, pokok ben amri menang dilakoni termasuk ngelok-ngelok netia. Awak dhewe piye sebagai warga mukmin yang baik, nyantai bae, ya pesta politik kok gini lek nek selawatan ya budal gitu. Lek nek dangdutan ya. Ya pantes e. Lek nek sing ngekeki ya. Ya apa ngono ae. Apa ora oleh, Gus? Ya ya karepmu lah. Awake dhewe kan mental berjuang kok, Pak. Beras banyak. Pripun pesta niku seneng-seneng, aja bengkrengan. Tugas-tugase tiyang kados kula niku mendamaikan masyarakat. Saya yakin kepala banyak kados mekaten, beda pilihan semua. Punya jago dewi-dewi, enek sing paslon nomor 1, paslon nomor 2, nomor 3. Dan nyapa to, Dik? Ndak kok ngaku sapa nyoblos di alah Dik, aku nyoblos sembarang, penting aku nyoblos awakmu aku yang ngono. Nah, masuk ora? Kalau orang sana belum bingung ya rumah kamu ya, jangan nanti ya kluket kluket tak aku ya tak. Alhamdulillah, kisah joko joko kes bu Yoto ya apa apa. Oke, joko joko tak kok. Alah, mana ya peli uci ireng ya kayak. Sekarangmu. Oke, joko joko enak tak ya. Joko tuh pak uang Yoto kok. Nah, dah rapi bos. 2024 gila enak joko tuh pak gagang rapi jadi Pak Jokowi harus disuntik mati. Wonge teko lek kala. Rupane kaya gapura kecamatane ta. Alhamdulillah. Ngene lho Pak, ngaji sing ayem tentrem. Wis mbuh teko tok Gus, aku ora paham maknane. Aku ora paham sing jenengan jekne napa kok ya mulek keket mangkat opo. Wadahe wong dewe-dewe gak kudu wong kabeh paham. Penting teko tok atine ayem. Iku lho Pak. Fa'inallah yuhyil qalbal maita kama yuhyil ardo bima ilmator. Gusti Allah niku nguripne ati sing mati kaya dene Gusti Allah nguripne lemah sing wis padhas sing garing gawe banyu udan. Lah ilmu niku kados banyu udan. Mulane tiyang niku nek gak ngaji nyuwun sewu bahaya.
bahaya Bu. Mungkin jenengan badhe pilihane napa aja terus gayane tau pilihane beda karo aku. Akhire kula mboten teko rono kiai kono beda pilihan enggak masalah beda pilihan. Gus presiden sing apik sing pundi sing jenengan pilih iku apik. Lah kok sing dadi sing di apapun dan siapapun yang jadi di Indonesia ini saya yakin itu adalah presiden terbaik nggih. Menjadikan negara kita maju. Apapun itu pilihannya. Yo kudu ditonton. Dudu napa mboten kok sampean omong ora apa-apa. Kaya awak dhewe ngene iki lek gak nyambut gawe ora mangan. Ya ora. Maksudnya piye Gus? Berarti mek mangan-mangan ora. Awake dhewe ya panggah ikhtiar nyambut gawe, memilih pol-pol ngene, pemimpin sing apik, sing pundi munggo jenengan amanah monggo silakan dipilih. Saya tidak mengkampanyekan apapun Bapak nggih, apa nggih ngoten. Kapan kaya nek wong kapar calon nopo-nopo kok. Ya lu pangestu ngene iki ya. Nggih, muga-muga lek pancen barokah dadi aku ya ngono. Kan sembarang kene Pak. Caleke kan kene sembarang, tampani kabeh ngono ae. Oleh yo akeh kok. Kok guyur apa enak ngono? Maksudnya piye Gus? Artinya mengayomi semua pihak. Sing penting masyarakat guyub rukun adol. Siap? Siap? Tak banyak nih masyarakat Kedung Sari rukun kabeh. Mugi-mugi artinya ayom kabeh. Allahumma amin. Ingko bar selawatan iki ya. Persiapkan kene hadiah dupres. Iki enek kelambi muslim. Iki enek kelambi apa nek biyo muslim iki. Ukuran L. Enek sarung B. SP tepuk tangan. Wes monggo selawatan dhisik. Anu. Napa namine? Lontong tahu. Lontong tahu. Paham ya wong-wong ya? Oke, siap. Lontong tahu. Monggo-monggo silakan. Salallahu Nabi Muhammad. Allahumma
Tua, turun malam, orang-orang sedih tak tahu.
Oh,
wahai kaum muslimin muslim, sampai kapan salam pribadi, tapi diperintah kalian guru kula panjenenganipun Gus Nafik Bencong Pare kalian Habib Syekh bin Abdul Qadir Solo. Jadi niki majelis niki pun nanten dekenganipun mboten kula, kula piyambak nggih khidmah. Jadi paling penak niku mboten selawatan ini Pak lek aku Pak ngaji kok. Bar mulai turu. Nek rutinan ngene iki malah sing kentel malah kuwatah kok tak lambireng joget-joget kae lho. Wi gaene melu golek info ngene iki lho Bu selawatan ngene iki aku beban yo ditutne wong akeh ning mlebu ku akhirat surga lak yo keri dhewe aku yo mikir ngono mergi dene dados majelis niku rada abot mulane kula mboten niat mimpin majelis tapi niate nopo khidmah awake dhewe khidmah bareng Pak dadi nderek-nderek dawuh para kiai para ulama kados kula piyambak niki murite Mbah Yai Ghozali Manan apa gen muridnya Mbah Yai Ghozali Ahmad. Terus boleh dekengan sing saya sinten para ulama para kiai. Oke, gak seneng-seneng ora. Le masalah seneng-senenge jelas. Nyapa kula jamin wong selawat niku mesti seneng. Nggih napa mboten? Ajal tak takoni sing paham maknane selawat ki mengajungo. Jamalak mafisna niki paham ora awakmu? Tapi son joget-joget iki tak kentok berarti lah. Lho nggih lho Pak. Piye rumang samu iso piye mong is falana karo kene lho Pak lanana karo iki mong biku pil so kudu dhewe lemu lho kok gak terima kudu ngeren iki bojone sapa to iki bojone solikin kaya iki dadi bau dhewe nek Pak is falana lanana ya habibana karmu ngene-ngene buan raku batin paham ora wong iki oh paham ya Bu ya. Kediku lagi takut di kancane. Paham tadi. Orang. Lah kok kakek nangis barang. Kalau nangis supaya bayar utang. Dan duit-duit. Lo paling enak nih ku sholawat. Ini rutinan Pak Tenggrio. Jadi aslinya buat tanggapan ini orang. Rutinan. Tenggrio ini ku mau suruh buror. Mau srotip. Alah hasil gini lingkungan wong watu dandang, prambon, wonten mawon ndalah wong-wong kok ya terus seneng-seneng piyambak wong ternyata memang sholawat niku menarik masa hatinya terketuk untuk derek sholawatan maka jangan heran
jenengan sing derek selawatan iki meskipun teng wingking ketok rengen-rengen gak patek krungu, alhamdulillah kok rezekine insyaallah lancar. Iki enak banget. Halo. Wo kono pengen ketok. Apa ya nek ceweke? Alah-alah ya gede-gede kayak ngono to. Kayak layar ngono lho jane ya to. Alhamdulillah pun monggo derek pengajian majelis selawat teng Budi Kemawon. Saya mendukung apapun majelis itu, apapun buh majelis taklim napa selawat, selama itu berbau untuk mendukung kemaslahatan. Kulo promosi majelis-majelis bahkan selain saya. Ya napa mboten? Enek selawatan teng mriko monggo. Selawatan teng mriko majelis kan gadah karakternya masing-masing to, Pak. Nek koyo ngene kula ngeniki kula imbangne selawatan mbek ngajine kula imbangne kula mbeta kitab kok lho. Jadi orang ngarang orang kitabnya tak waca yus kuwi jadi ketok sampean gak patek ngandel kok gak patek percaya yo maido sing ngarang kitab iki aku ora melu-melu wae to enak kula imbangne lek selawat tok derek ngajine maneman ora nek ilmune utawa ngaji tok ora nek selawate jenuh nggih napa mboten tapi niki wau jenuh napa mboten jenengan jenuh napa mboten sing vokal dongrong iki lebih luar biasa rambutnya kayak berambut. Tapi lo aja nyepelek nih dan apa jenis ini ya? Book by a cover guys, gue lah aku rasa bahasa Inggris lah cover dosis lambemu cara mana nih ini lho Pak, jangan melihat buku dari sampulnya ini lho, ini paham kurang bahasa Inggrisnya ini don't judge book by a cover guys, gue lah aku rasa omongan keju aku. Jangan melihat dari covernya atau dari bukunya meskipun rambutnya kayak cimbut ya ora-ora tapi suaranya luar biasa loh pas mak jepit itu iso emang boleh semak itu ora barbar lho Pak cara iki gejal bojone Solikin iso ora kena wong iki mak ini iso ora jelas nek aku jelas mergo nyeluk make deh mak jepit luar biasa loh. Jadi yang kita syiarkan di sini ya siji dikir subhanallah itu dikir lagi alhamdulillah wa la ilaha illallah kuwi dikir mulane takon muni-muni kabeh nggih niku dikir ya rabbi sholli ala hafal kabeh kasih cilik sampai tuwa hafal sebater Pak Haji. Iku dikir. Engko lek wis rada keri, rada bengi, wis rada ngantuk, gawe lagu-lagu syair Jawa. Monggo arep alamat anak saleh. Nggih napa mboten? Arep apa jenenge emang? Suku-suku batok, arep napa malih? Lontong tahu, lontong kecap, lontong kikil. Lur mamakan mau pinggir ya. Restoran. Loh monggo penting yang di dalamnya niku siir-siir mengandung petua-petua saya alamat anak soleh anak papat. Bagus perlu alamat anak soleh. Yes, gampang mari ki ya ya. Ya iki gajal ki dur preset ben tak nganggur. Siapa yang suarane penak gajal pengen tak tes aku. Sing suarane penak lho. Sing ndi? Oh kuwi. Bisa kene iki nduk sampean. Penak tenan ora, Mbak. Ya saya ya kene. Ngarep kene, ngarep kene. Niki enak apa sing teko? En alo. Salam di saya. Namanya siapa? Prihatin. Prihatna. Oh, Prihatna. Suci. Suci. Sari. Lambang Sari. Lambang. Lambang. Panggilannya apa kamu? Prihatna Saget Suci Saget. Prihatna Saget Suci Saget. Kelas berapa Mbak Suci? Kelas 1 SMK. Oh. SMK-nya di mana? SMK Ali Kelas Balikpapan. Oh, berarti gini anu Mbak Yai Baha? Nggih. Alhamdulillah. Jadi kan mondok apa duduk? Kula duduk. Oh, nggih. Jadi kan awet SMP napa SMK mawon ngene Mbak Yai Baha? SMK mau nggih berarti niki santrine Mbah Yai Topir ya yes, mungkin manfaat ilmune ya coba pacaran lho Duk mboten
Awak mesti amarga awakmu gingsul. Lek biasane cah wedok gingsul kan manis. Lah padahal gingsule siji dan yo sak cangkem. Kaya teyakin nek. Wes jalan acara langsung ra biaya, oke? Iya biasa kan iki pokok hadro apa-apa kok iso. Oh ngono. Oh lha iki tepuk tangan iki masuk iki. Anu, ada salah satu vokal saya itu yang jomblo. Ya, mungkin untuk pertimbangan lah. Lek cocok ya dudu ae, lek gak cocok digoni gak apa-apa. Yang Oh, maju raimu lagi. Nah ini, yang paling sebelah apa? Kono-kono ya bapak kidul. Yang sebelah kidul itu. Nah ini yang sebelah kidul ini, yang memang rainya kayak gapuro, tapi ya kualitas vokalnya itu wah luar biasa nih. Ini jomblo bu, ini Joko Tuan. Rondo-rondo, keren sih belum terjadi. Apa? Yuk neneng Didi. Yes, oke, silakan. Kamu mau lagu apa? Oke, jajal. Tes vokal dulu ya. Tanpa musik ya, jajal. Iya, apa poyo apa? Oh, jajal duduk ya. Anu pancen ngene lho. Teknik vokal iki kadang iki pancen pernapasan perut, Pak. Dadi lek cara ben keto. Boleh pernapasan perut. Wes to paji kok kono maju ae. Iku langsung kebakulan kono sesuk. Aja jarto ya nenek air. Pun monggo Mbak Suci suka koyorol beri. Asah lagi, siap? Siap. Oke. Lagu apa nih request apa nih? Piri-piri. Iso apa? Lagu nemen iso apa ora? Ngomong. Ready fans. Iso tenan? Dewe jajal-jajal. Ya apa iki? Aku bidan lho kalbu. Tapi lek iso yo ora apa-apa. Pasak botolan cukup ketemu kowe Jadi udah lagi yo, menu pokok aja. Gak apa kape yo, guys. Guys, ini mama macam seneng lagu monu, tapi kejo sampai kejuruan teman-teman. Oh, terus galau. Terlanjur galau. Terus baru gak bisa status. Dulu pernah kelus sebelum diberi luka yang serius. Alah, tua banget. Wes, sampean no aja pacaran ya. Insyaallah. Pokoke insyaallah piye? Ya ora lho. Wes. Kali gambar kowe. Santri bayi dope penola ilmu sing manfaat. Iya, amin. Labi langsung. Iya. Sampean daleme pundi ngatenya? Daleme pundi to asline? Kali botol.
Kali botone mundi? Ngoten. Oh, dhek kali rong apa kali boto? Kali boto ya? Nggih, kali boto. Kali boto, jenengan kali arek pinten? Iki mau berangkat kali Masik ya, Mbak. Mas Masan apa Mas Asli? Mas Ponaan. Mama. Ya, elo kok. Mas Ponaan. Nggih. Pisanan. Wah, lha iki. Lah bahaya ta? Jadi Pak Haji Darto, jadi Pak Haji Darto, gak bahaya apa? Lek ponaan kuwi jek muhrim nih, boten muhrim Pak ya. Awak muah. Ya wis. Ngene esuk sore berangkat karo koncone wedoke malah rapopo. Nggih. Tau melu ngaji ku kondur sampean. Pas pelantikan Ibnu Ibnu Kalibutan. Sini masjid kae? Nggih. Anu, Dek, sumber itu dan itu ya? Kaliboto. Ya Kaliboto ya. Sing dilantik sampean? Nggih. Oh, jadi pengurus IPP? Nggih. Oh, gak jadi pengurus muslimat. Dereng cekap umure. Dereng cekap umure. Alhamdulillah. Lek di udan abu, Dek, iki aku melu ning pengajian Ansor Fatah udan abu. Iki lho, ditar niku lho, Pak. Jenenge IPPNU ora enak. Dadi jek ngene-ngene iki wis dadi fatayat kabeh. Lambine kegeden kabeh. Alah-alah, tapi alhamdulillah ini salah satu generasi kita, kita pupuk, kita jaga, kita support kegiatan-kegiatan IPNU, kegiatan IPPNU, insya Allah barokah sampean, ge. Amin. Dulurnya berapa sampean? 4. 4? Kok yuk pinter meneteng ya ibumu? Ge, ibu bapak ibu tasnya enten dong? Tasnya enten bisa. Oh, tapi wis imah malih uro. Sampean pisah. Pisah. Nggih. Pisah. Lah, sampean milu bapak apa ibu? Tumut masing. Piye teki? Nggih, bapake kesah, ibuke tumut istri suaminya. Wah, lah iki. Dadi sing ibu melu sing bojone sing enggal, terus sampean tumut masing. Nggih. Wis gak apa-apa. Sampean sampean gowo lambimu iwo. Sampean tak peseni siji wis ngaji ini banyak banget, wis bener nomor lu lah kegiatan positif diisi biar tidak diisi dengan kegiatan yang negatif bawi NU, bawi majelis sholawat atau majelis taklim so teko ya ini grogol cerme ngaji gue harus ikhdam ya insya Allah ya ya tak yes. Wis pokok niatnya sing ikhlas uci oke budaya tak kei sarung BHS alhamdulillah marang ini peh ini 200 luwe ini luwe ya wes ya siap amit nyuwun sewu oke 300 350 ya weh alhamdulillah imbok dolen ora apa-apa mboten kula damel sampe damel weh nggih malam pertama cocok iki matur suwun nggih urung wae cita-citamu nek dadi apa nduk dados guru TK tak kira lek dadi payung nalika udane teko ya ta alhamdulillah ngapunten lho Pak yo gayane cah rom ngene iki nuruti iki lho gerengan amoh iki karo kae bareng yes ngapunten nggih salam dulu Mbak wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi yes tepuk tangan Bu nah pesan kas lanjut ora iki pokok jam 11 mahal kiam ngene ya enggak kebengen kok sampean enggak subuhan mecek iki lanange kino lambi monggo tak bedheki sing lanang tak bedheki pertanyaannya adalah Gusti Allah muridne ati sing mati nggih nganggo ilmu kaya dene muridne apa ya kok kamu nanya bocah gek tenan yo masuk enek wong terus ngene mulai percil kaya iki niki wae lho fa innallaha yuhyil qalbal maitah dan seterusnya kama yuhyil ardal maitah bima kama bima ilmator ma ilmator lha niku lho dan sing iso monggo Cong. Cong kala. Garangan ka? Rumane keterangan ora? Enak. Enak. Endang, bodang kene.
maju. Oke, wah lagi. Nah pondok ini jelas roh ini. Oh ini kono ae. Ning kono ae. Oh ning kono ae. Apa yo ketok? Rodok maju Mas, rodok maju. Ini pondok tenan iki. Ketune suluh kok. Iki ketune iso merah kuning hijau. Salam, salam. Bun, cetekne sik. Bun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalime pundi jenengan? Bung Sari. Rejo Sari, Bung Sari. Kedung Sari. Mriki mawon. Sampean namine sinten? Muhammad Najib Zamzami. Lho lho lho. Kabahaya ta? Najib iki anu, cerdas. Anak yang cerdas, Zamzami iki banyu Zamzam. Kowe nek cara gak iso jawab kowe gak sangi sini-sini partai wae. Iki masalahe padha jam-jamine awake dhewe ngono lho. Iki sini-sini grup awakmu iki. Sampean ning ndi? Mondoke apa ngajine apa sekolah ning ndi? Ngajine teng musala. Ya sing ngomong ning kuburan ya sapa ngono lho. Musala ndi? Ngene atau mbah? Napa pundi? Telak griyane. Musola nih bayai sinten, ngajine kalian bayai sinten. Ceng musola kulo ngaji double dan aku nih loh. Kasih gitu deh male. Gang satu. Oh, tahu mir aku ngaji sebelumnya ini. Dah nih. Di mana? Ini ki. Tahu mir aku ngaji nate. Kapan tentu di gang niki. Yo kok tenang gue ini. Cipul, enak jenenge nak cipul ya, tapi kok ya peko ya nih. Ya Zam, kelas berapa Zam, sampai Zam? Kelas 3 SMK, SMP, SMP, gerang kok ini? Alit gus, alit, alit apa nih? Mana bisa gelodeng nono? SMP nya di sampean? MTS, MTS Grogol, MTS Grogol. Allah menghidupkan hati yang mati dengan ilmu sebagaimana umpamane kaya menghidupkan apa dengan apa perumpamaane dan lemah tanah yang kering dengan air hujan, air yang hujan. Tepuk tangan. Wow. Iki cah semene kan tak jekne sing oleh barokah ya toh. Es pancen jam-jami cus koncoku tenan tak tambahi sangu kowe. Iki gunaku dhewe. Menengo. Ait. Kulo aku nggawa 2000. Gawe cacah. Cek ngambine sik ukuran apa ukuranmu? L apa XL? Iki koyo ngambi anak-anak to, Pak nggih. Lebih besar apa ngambi anak-anak? Maksudnya iki XL yang gede mek cilik iki dhewe-dhewe ngono lho. Ageng apa alit? Ageng yo. XL ya. Udah ebek dia saya. Kabe duit kau gunaku. Iro yo. Wakeh ya kan? Oh, kepiar-kepiar ni gak apa-apa yo. Unyong ki, oh saya ketemu unyong, alhamdulillah. Nih jangan saya tapi kepiar. Dia tuku sempol dengar. Enak pernah saya ketemu imam. Yes, kui lah enak. Gih, siapa cita-cita kamu pengen jadi apa? Maling lambimu. Kesukur jebak ya rumah saku. Buat tekal pelatungmu ya kok. Apa cita-citamu Jif? Jadi penceramah kayak aku ini loh pena. Pena apa nih? Dihujat mau ngakeh. Apa? Pengen jadi polban? Dari yang semerap. Jadi Ultraman kok biye? Kau ngomong iye. Ultraman berubah ki mergo enek tanda bahaya. Lah dhek berubah mergo enek sing luwih duwe segalanya. Masuk. Oke, Cip, matur suwun rawuh, Cip. Mugi-mugi barokah. Bapak Ibu sih enek. Kasih. Tapi Cip ning omah. Nggih, khidmah mbek Bapak Ibu ya. Nggih. Tandim ajang tong ilmu sithik ning
lek birul waliden insyaallah dadi wong sukses. Ya sing bener ya ngono, umpama gak duwe cita-cita ra masalah lek munggo kula. Lakukan sebaik mungkin, jangan berharap terlalu jauh. Lakukan terbaik untuk dirimu, biarkan Allah yang memberikan kejutan terbaik untukmu. Nah, tepuk tangan to cah. Nah, ngono lho. Jos cip. Ireng pernah kata-kataku emang. Wih, supaya. Yes cip, alhamdulillah cip, ketekan awakmu seneng aku pun salam dice cip. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan buat Najib Zamzami. Apik men ya jenenge. Alhamdulillah. Cerdas-cerdas iki cah Kedung Sari cah Tarokan iki. Alhamdulillah pun niki Jessie tok ya iki piye iki? Insyaallah. Apa apa? Oh, mamak sing lemu kene. Jenengan lho. Semangat deh. Tapi duitnya entek pambitok ya. Heeh. Ya anake. Duwe kangelan ngadep masyaallah. Emang ngono, emang ngono. Hati-hati, hati-hati. Pikir. Pikir kowe kowe. Lah iki. Gapura kecamatan iki. Iki lek cara nesu mbek bojone penak. Blekine penyet. Ya Bu, monggo Bu, ngapunten Bu Guyon. Salam riyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa yang TPG malian? Ini grup lain grup apa? Bukan nanti di kalau mik ya. Oke, untuk tonton di cicip nih. Mungkin melompat dulu. Oke. Kok gampang menelebu ke rumah saya? Kok ya biasa ya? Mulai nolak nyekel terus di melebuannya ini loh gara. Alhamdulillah, dalamnya mudi jenengan kok semua uang ada di Sonorejo. Sonorejo, anu grogol berarti ya. Kulo gelek ngaji ke Sumorojo, Sonorojo. Nanti dari pengawasan kulo. Di kulo tempatan gudang lagi di sebelah. Gudang lagi? Aku rancangi kau jadi. Kali CM ni kulo. Wah, nu kalah Jurdul Mustafa, kalah Habib Ali Baharun. Alhamdulillah. Berarti jenengan sering dari ini solawatan kau dan. Nama ini sinter jenengan bu. Kulo Siti Umayyah. Siti Umayyah. Sekawan seto setunggal garwane tasik sing seto niku namine sinten? Muhammad Firdaus putrane Bu Umayyah Al-Fatihah. Ya kan. Bon, Bu, tak kaya pertanyaan bonus e benak iki. Siapa nama Mudin Australia? Kowe kok bayang Afrika ngono barange ta. Ora, Bu. Siapa nama ayah dan ibu Rasulullah, Bu? Aduh. Oh, cek kelingan putrane. Nggih. Aduh diguyoni kok nangis piye to Bu sampeane. Wis dipate kae wong akeh ra apa-apa, putrane. Wes. Nggih. Wes mugi-mugi rezekinya lancar. Mugi-mugi putra-putrane Toto solihur solihah, dunia kali garwane sehat. Mugi-mugi angsal ridane Gusti Allah. Pun ki aku nggowo dhuwit to ora. Ora iki lho. Tenang. Kok ya kan mesti goleke to ya. Pun amit nyuwun sewu 100.000 dari Mas Anto. Dari bos Mas. Dungane Mas Anto mugi-mugi barokah. Rezekine lancar. Amin. Pun. Amin. Bu. Nggih. Derek rutinan teng griya kula, Bu. Pendak malam 15 nggih. Situ duroran. Seneng-seneng yo ngene iki lho ngaji karo sami-sami. Pun salam riyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan buat Bu Siti Umayyah luar biasa. Tapi ini ngerti ini sih bener. Ketika hati galau, dengan susah, dengan banyak masalah, justru harus semakin dekat dengan Allah. Lurus nonton bagi ya. Tak dungaknya sing rawuh dan termasalahin dan
pecah semua dan oleh solusi DKP ekonomi ini lancar putra-putra ini soleh-soleh ayo alamatnya anak soleh ya ibu Maya bergak nangis yuk tangannya diangkat kabeh saya ngapal muni bareng alamatnya anak soleh monggo sholawat Nabi Muhammad alamatnya Bertani mu'min Ganti yang lisani Alon sikrani Kampindo mulia akan Untuk Ya Rasulullah Salamullah alaih Ya Rabbi Al-Shari Ya Rabbi Thank you.
Titani jadwal Al-Badar tanggal 7 berarti kapan? Besok datang Joho Aceh tanggal 7 datang Joho Aceh lokasi mungkin jenengan Pado Sibiamba insya Allah sama panitia di Sherlock tanggal 10 jadwalnya mungkin Al-Badar cuman jadwal pulau pengawasan kali Gusikdam lokasi Sumberjo Kandat Kediri Sumberjo Kandat Kediri pasti kalau betul sumber jenengan Pado Sibiamba mestinya ya rame-rame ya kuwi ngono ae tanggal 11 Al-Badar kali pulau kali Guru Madro datang ngetos Injil ngetos nganjuk jadi berbek tasik minggah kuncir tasik minggah ngetose jadi tengah jenge daleme lurah ngetos itu yang punya aja ternyata memang lurah ngetos sendiri terus tanggal 12 diri mengke sony damel son horek bringos audio mantap datang keras ke diri mengke di sony nyusul kali pamfletnya nyusul tanggal 13 dengan catat yang bagi 13 datang Ploso Harjo Pace Ploso Harjo Pace Ploso Harjo ini gue kecubung nih gue penari gue kita tangannya kecubung tanggal 24 teng cerme grogol Gusikdam kali pulau Gus baru tanggal 24 nopo Desember terus tanggal 27 rutinan sibuk duror dan selawatan datang Watu Dandang datang Rio Pulau monggo binarak teng markas make soning yang damel son bringos audio pun titan gih oke mugi-mugi lancar kimbae nggih geri metu bingung golek nggon niku pun monggo silahkan yang masih di sini mau kian langsung ya pun jam 11 monggo hati-hati dengan barang bawaan panjenengan jangan sampai hilang pun monggo sing kusuk sing kuduk sholawat ala Nabi Muhammad Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi بهدز العرش طربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا فلما اشتد بيقض الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه حلم يا صلى الله محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي mohon untuk membawa barang bawa tolong diamankan. Yeah. Yang belakang maju boleh. Kalau mau pulang ya monggo silakan, tapi yang mau mahul kiam boleh maju dan
barang bawaan tetap diamankan. Sholawat ala Nabi Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya Nabi salam alaika, I'm